Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, dan salam sejahtera bagi kita semua. Perkenalkan, nama saya Nunung Giarti. Saya mahasiswa PPG Guru Tertentu tahap 2 tahun 2025 di LPTK Universitas Negeri Yogyakarta dengan NIM 25105461647. Di sini saya akan melaksanakan praktek uji kinerja pada kelas 12 dengan materi cerkak di instansi SMA Negeri 1 Prambon. Berikut kartu identitas saya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing. Piye kabare, Cah? Sae. Alhamdulillah sae. Wis sarapan apa durung? Enek sing durung, enek sing wis. Sing wis jajal tak takoni, sampean ki nek sarapan gunakne apa lah kowe? Tempe, apa nek saliyane tempe? Endok, saliyane tempe endok. Sosis, sitoke tahu. Oke. Ini aja, nek sampean maem lawo apa wae, senajan ngomong tempe, endok, tahu kan mendino kuwi, ya toh. Tapi nek sampean awake sehat, apa sing sampean maem kuwi rasane enak. Tapi nek sampean awake kurang sehat, apa sing sampean maem kuwi rasane malih ora enak. Jadi sementing awak dhewe kuwi sehat. Mbuh kuwi maeme nganggo apa wae. Wis siap kanggo sinau basa Jawa? Oke, siap ya. Oke, bunung cek kanggo kerapian. Serapi pogum sampean. Oke, sip, mantap. Kanggo sampah-sampahe? Oke, enek sampah. Berarti pinter ki meng sing kanggo piket dina ki meng berarti ya tak akoni jempol. Oke? Mergo sampean wis siap kanggo sinau basa Jawa. Kanggo miwiti pas sinau dina kingko, sadurunge awak dhewe ndonga sesarengan ya. Kanggo ndonga, Bu Nunung nyuwun tulung ketua kelas pimpin doa nduk ya. Nggih. Siyaga. Manengku puja kawiwitan ndonga. Rampung. Amin amin ya rabbal alamin. Matur nuwun kanggo ketua kelas. Oke, sampean wis siap kanggo sinau basa Jawa, sampean ya wis ndonga. Nek kene gunung presensi dhisik ya, sapa ae sing ora masuk. Alvin, Alvina, Zakaria. Oke. Sing gak masuk berarti loro cah ya? Oke. Awak dhewe kingko bakal nyinaoni ngenani cerkak. Sampeyan wis ngerti cerkak, Cah? Enek sing wis tau ngerti cerkak, tau maca cerkak? Nate. Cerkak nek bahasa Indonesia ki padha kaya apa? Cerpen. Padha bedane nek cerkak kuwi singkatan saka cerita cerkak, nek cerpen cerita pendek. Padha-padha ceritane, bedane nek cerkak kuwi nggunakne bahasa Jawa, nek cerpen nggunakne bahasa Indonesia. Oke, kita dhewe sinau ngenani cerkak, tapi sadurunge ning kene minggu ngenani awak dhewe nyinaoni ngenani apa, Cah? Unggah-ungguh basa. Terus kingko sinau ngenani cerkak. Apa to hubungane unggah-ungguh basa karo cerkak kuwi? Nek unggah-ungguh basa ngatur carane awak dhewe ngomong kanthi cara langsung. Tapi nek cerkak ngatur carane awak dhewe omong tapi nggunakake tulisan, wujud teks. Paham ya? Berarti jene hubungane materine awak dhewe wingi ngenani unggah-ungguh basa. Lah ning kene kingko awak dhewe belajar nyinaoni cerkak, ngatur carane awak dhewe omong tapi nggunakake basa tulis. Tujuan pembelajarannya awak dhewe dina kingko apa ae to? Ning kene enek loro, Cah. Bu Nunung nyuwun tulung kanggo Tantri diwaca nduk. Tunggal peserta didik mampu mengidentifikasi unsur intrinsik teks cerkak setelah menyimak teks cerkak dengan benar dan mandiri. Kali peserta didik mampu menganalisis dan mempresentasikan unsur intrinsik teks cerkak setelah berdiskusi dengan kelompoknya dengan benar, bernalar kritis, dan berkewargaan.
Oke, jadi kingko sing pertama awak dhewe kingko nyinaoni unsur intrinsik, nyinau struktur cerkak lan sapanunggalane, kingko awak dhewe coba nganalisis langsung cah. Jadi awak dhewe nganalisis bareng-bareng sing kesiji. Terus sing keloro, sampean kok gunung paringi gladen utawa tugas, sampean kok nganalisis unsur intrinsik lan sapanunggalane kanthi cara kelompok. Sabibare sampean diskusi kelompok, sampean kok maju per kelompok siji-siji. Enek pitakonan kanggo tujuan pembelajaran nih? Mboten. Oke. Saiki sampean tak tes njajal sepiro sampean nek sinau. Nek engko sampean sinau berarti otomatis iso jawab tes diagnosis kinggo. Sampean iso join cah. Kuisis, sampean buka kuisis. Terus kanggo kodene sampean ketikne 5188206. Digarap dhewe-dhewe, rasah lirik ngene koncone. Mari kita saksikan. Tepuk tangan. Kanggo juara telu Syafir monggo maju. Syafira tadi? Heeh, maju lho. Kanggo juara loro Cahya, Masya Allah. Sing nomor 1 Dimas, maju le. Syafira, kanggo nambah mood ya sampean ben saya apik. Kanggo juara loro berarti Cahya, sing ketelu Dimas. Tepuk tangan, Cah. Monggo lenggah. Matur nuwun, sami-sami. Oke, tes diagnosis sampun. Kingko Bunung iso ngerti sepiro kemampuane sampean awal, Bunung cek sepiro. Kones Bunung jelasne muga-muga sampean saya nambah ngenani materi cerkak kingko. Sampean tahu ngerti lagu Padang Bulan? Nggih. Liriknya enek ning papan ya. Yo pro konco iki. Saliyane awak dhewe nyanyi, kingko sampean yo takjak ngobahne awak. Yo prakonco dolanan ning jaba padang bulan padange kaya rina rembulane sing ngawe-ngawe ngilengake aja padha turu sore. Sampun teplok dah. Ning kene enek pengertian cerkak. Bu Nunung nyuwun tulung kanggo Nazila. Nduk, diwaca pengertian cerkak kae sing banter ya. Nggih, Monggo. cerkak. Cerkak cekaan saka tembung cerita cekak. Minangka salah sawijine perangan saka kasusastran Jawa kang awujud gancaran. Cerkak mono isine bab fiksi ora kena dibuktekne ngenani panguripan manungsa ing berbayan kang adhedhasar imajinasine pengangit. Oke, iku pengertiane ngenani cerkak, Cah. Berarti pengertiane cerkak yaiku salah sawijining kasus sastran Jawa sing sifate fiksi lan wujude gancaran. Mergo iki critane ngenani panguripane menungso. Kuwi pengertiane ngenani cerkak. Kok kene nek pitakonan? Betul. Nek mboten lanjut. Titikane cerkak. Titikane cerkak nek kene enek 6. Sing siji awujud gancaran, jelas wujude gancaran. Dhek bentuke paragraf, ya toh? Sing keloro, isine ngenani panguripan saben dinane ing bebayan, berarti isine tentang kehidupane sampean. Sampean nang puai iso diceritakne ning cerkak. Terus sing ketelu, paraga utamane ora ngalami perubahan nasib. Jadi kanggo cerkak kuwi cukup nyeritakne sak kelumit saka kehidupane sampean. Lanjut. Dawane cerita udakara 1 sampai 5 kaca. Kaca kuwi halaman, berarti cerkak kuwi maksimal 5, minimal sak lembar. Ora oleh akeh-akeh. Ngerti ya kok kene? Nek akeh berarti dhek masuk ning novel. Lanjut, ukurane ringkes ra mentas jelas wong kene critakne sak kelumit kehidupane manungsa tok, ora kabeh. Eri dhewe cacahe tembung ora luwih saka 10.000 tembung. Jadi jumlahe kata sakjroning cerkak kuwi ora oleh luwih saka 10.000 tembung utawa kata.
Oke, nek pitakonan kanggo titikane. Cetha? Cetha. Oke. Lanjut. Unsur pembangun cerkak, Cah. Nek sampean enek cerkak, iki misalnya cerkak ya. Ning kene. Iki salah sijine majalah penyebar semangat, majalah basa Jawa. Ning kene akeh cerkak, sakliyan cerkak enek cerbung, lan sapanunggalane critane ning kene. Lah nek sampean nyinaoni cerkak, unsur pembangun iki enek loro, enek sing unsure intrinsik karo ekstrinsik. Nek sampean krungu kata-kata intrinsik berarti saka jero. Nah, X berarti saka jaba. Padha. Berarti iki kok unsur pembangane loro, enek sing saka jerone lan enek saka jabane. Ngerti? Nek saka jerone berarti saumpama kene iki enek cerkak, berarti sampean cukup goleki ning cerkak kuwi mang. Kuwi intrinsik. Tapi nek ekstrinsik berarti sak njabane cerkak enek sapa? Enek bununung. Bununung sing gawe. Berarti saliyane sampean nganalisis cerkak ki mang, sampean yo nganalisis bununung sebagai sing gawe cerkak kuwi mang. Kuwi sing ekstrinsik. Oke nek pitakonan? Unsur pembangune in karo ekstrinsik. Nek sampean cukup nyinaoni ngenani intrinsik tok wae cah. Kanggo ekstrinsik sampean iso nyinaoni nek sampean pengen jukuk pendidikan basa lan sastra, nek gak ngono jurusan sastra ning perkuliahan, ya. Enek struktur cerkak cah. Mengeneng tes diagnosis sampean, strukture enek pitakonan to, enek piro ngono? Nah, iki Gunung jawab, enek papat. Sing kesiji orientasi, sing keloro komplikasi, ketelu resolusi, keri dhewe kode. Kanggo orientasi berarti sing jelas nih panggonane ning ndi, sapa ae paragane. Kuwi orientasi. Terus dilanjutne komplikasi, mulai enek masalah sampai masalah memuncak, kuwi ning komplikasi. Terus mari masalah memuncak, mari ngono pangudaring prakara, masalahe diselesekne ning resolusi. Keri dhewe kode penutup. Iki biasane isine tentang piweling utawa amanate. Enek pitakonan? Ning kene ora kudu urut ya, kanggo cerkak tergantung sing gawe. Arep digawe piweling dhisik monggo, utawa langsung enek masalah monggo, ora kudu urut. Tapi pakeme enek papat iki. Lanjut. Tulodo. Sampeyan waca dhisik kira-kira dhewe udari temane apa, paragone sapa ae. Sampun diwaca. Judulnya Ibu Merpati. Sama nek wis maca, kira-kira temane ngenani apa? Cinta, katresnan, bener. Iki isine tentang katresnan. Terus paragone sapa ae? Abi. Mas Setio, terus aku, ora gunung ya. Paraga aku ning kono. Terus pamaragane sampean iso goleki gak? Bingung. Napa kok bingung? Mergo iki petiran tok cah, cuplikan ora keseluruhan. Ya, sampean iso ngarani Abi wateke alimbu, apik. Berarti mergo nek kono dijelasin secara langsung. Nah, sedangkan Mas Setio karo paraga aku, kuwi kan gak dijelasin langsung. Jadi diwaca dhisik. Terus kanggo latare panggonane ning ndi ae kira-kira? Sekolah. Terus kanggo latar wektune? Isu pas wayah pelajaran jelas isu, iya toh. Terus mari ngono, suasanane piye? Terus mari ngono enek alure piye kira-kira? Maju. Campuran diwiwiti getun yen kelingan, berarti flashback to, Cah. Ini berarti alure campuran. Terus enek sudut pandang orang kepiro? Siji, mergo ndek kono nyeritane tentang aku. Terus amanate jelas sampean rong iso goleki, mergo sampean ora urung maca keseluruhan. Oke. Berarti wis iso ya? Kanggo goleki unsur intrinsike. Dan iki aja. Sampean kan wis mitati salah siji cuplikan cerkak. Ning kene engko sampean bakal dibununung paringi gladen tugas. Paham aja ya? Oke. Kanggo perwakilan kelompok, monggo maju.
Jukuk majalahe. Sampeyan milih terserah sing endi. Ndek kene. Ning cerkak kuwi mang ning majalahe sampeyan wi enek lembaran LKPD, ning kene enek nama kelompok, berarti sampean tulis jenenge sampean dhewe-dhewe. Terus kanggo soal nomor 1 unsur intrinsiknya sampean tulis ndek kene. Ning kene enek judul analisis cerkak kanthi irah-irahan judule apa? Dening sapa sing gawe? Sajrone majalah penyebar semangat nomor piro? Nomor piro iki panggonane ning ngarep. Ngerti cah? Nomor mari ngono tanggale. Nek sampun sampean analisis unsur intrinsiknya lanjut sampeyan garap sing rangkumane. Cukup rong paragraf. Enek pitakonan? Mboten. Monggo dikerjakne wektune kanggo diskusi maksimal 30 menit, tapi Brunung pengen sadurunge kuwi sampean iso bar. Monggo. Iso bagi tugas cah ya. Sampean sijine nggarap unsur intrinsike, mari ngono sampean tulis. Terus sijine nek sampean pergo majalah mung siji, iso nggunakne HP, difoto langsung dirangkum. Ya, iso bagi tugas. Sampun? Wis bar kabeh cah? Sampun. Wis bar. Nah, kengko sampean siap-siap maju. Majune kengko Brunung ngacak. Siap ya? Kelompok Bapak. Kelompok Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula saking kelompok sekawan badhe njelasaken analisis kula. Yaiku badine dijelasaken kalih pipit. Analisis cerkak kanthi irah-irahan. Aku deninge Pakne Puri sajroning majalah penyebar semangat nomor 22 tanggal 28 Mei 2016. Temane yaiku kisah panguripane Kethek. Paraga lan pamaragane aku niku protagonis. Biyungane aku protagonis. Bendarane antagonis, bendaharane wedok protagonis, anake bendarane sifate tritagonis. Selanjutnya badhe jelasaken titis. Alure campuran, latar panggonan alas, omah, bendaharane, latar waktu isu, latar suasana susah, prihatin. Sudut pandang dijelasne nanda. Sudut pandangnya yaiku wong ke siji. Piweling yaiku Udajaya alam amrih ekosistem tansah stabil lan ora gawe rugine makhluk liyane. Isine ringkesan diwacane kalih kula. Cerita ing gambar kuwi judule Aku, karangane Pakne Puri. Critane nyritakake pengalaman bocah sing karep diajak biyunge menyang alas kanggo golek pangan. Awale bocah kuwi ngrasakne uripe agel amarga saben dina kudu ngliwati alas sing medeni-medeni. Apa meneh akeh kewan galak lan pepohonan sing ruwet. Nanging saka kahanan kuwi dheweke dadi luwih trampil lan wani ngedepi kahanan sing angel. Bocah kuwi sinau akeh saka biyunge, klebu rasa sabar, kerja keras lan cara urip. Sederhana senadyan karep keluwen. Biyunge tansah maringi pepeling supaya tambah lan ora gampang nyerah. Nalika ana pengalaman ketemu kewan kaya kethek, dheweke malah bisa nglakoni kanthi wani lan trampil. Crita iki nuduhake yen saka kesederhanaan lan perjuangan urip saben dina bisa lahir kekuatan, kaweruh lan watak sing kiyat.
Sampun. Monggo sing badene takon kanggo kelompok papat bisa ngangkat tangane. Monggo kelompok gangsal. Apa wong esuk latar wektu ing cerita cerita disebut? Latare wektu apa isuk wae? Nggih, tunggal mawon. Siji wae, isuk to? Nggih. Cekap semanten datang kelompok kawan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo pinarak. BBS apa sing paling dhisik? Telu kan? Telu kan? Nah, telu tenan alhamdulillah. Monggo kelompok telu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para rawuh ingkang kinurmatan Bapak Enjing. utawi Ibu guru saha para kanca sedaya. Ingkang dinten punika kula pinanggisih dados moderator ing presentasi kelompok 3. Ing presentasi menika kelompok 3 badhe nyariosaken LKPD analisis cerkak ing majalah Penjabar Semangat. Monggo diandarne hasil analisisnya. Analisis cerkak kanthi irah-irahan Pak titip anak kula dening Suryadi WS sajrone majalah Penyebar Semangat nomor 13. Temanya yaitu derajat pangkat sejroning kulawarga. Paraga lan pamaragan. Sukri pamaragane protagonis, Sarmi pamaragane protagonis, Marta pamaragane antagonis, Dokter pamaragane tritagonis. Alure yaiku maju. Latar panggonane omahe Marta lan rumah sakit. Latar waktu 3 tahun. Latar suasana yaiku nelongso. Lanjut. Sudut pandang wong ketiga, piweling amanat aja sok deleng wong saka padha donya, nanging saka niat becik. Ringkesan isi cerita cekak kanthi irah-irahan. Pak titip anak kula. Sukri lan bojone Sarmi uripe prasaja nanging kebak perjuangan. Nalika Sarmi arep nglairake, Sukri nyuwun tulung marang mertuane, nanging ditolak lan malah diremehake. Sukri banjur kudu tanggung jawab dhewe ngurusi bojone lan bayi sing arep lair. Senadyan kahanan abot lan ora nduweni daya. Kanthi sabar lan pasrah marang Gusti, Sarmi pungkasane slamet. Ing tengah kasulitan, ana wong liya sing tulus nulungi tanpa ngarep balen. Cerita iki nggambarake pentinge sabar, ikhlas lan yakin ning kebaikan mesti bakal nemokake dalane. Sampun. Oke, monggo kanggo kelompok telu wis ngandharke hasil analisisnya. Monggo sing pengen takon. Oke, monggo kelompok papat. Apa boleh? Latar kahanan sing kelompok sampean olehi mundur nelongso apa kabeh nelongso? Latar kahanane apa mung nemokne nelongso to? Nggih, kelompok niki kelompok 3 namung nemokake kahanan. Napa pertanyaannya? Latar kahanane. Nggih, latar kahanane mung niku mawon, nelongso mawon. Nelongso to. Nggih. Ket awal sampai akhir. Nggih. Mergo nang apa? Mergo niku Sukri dilokne. Nggih, Nggih, dilokne maratuwane sampai diusir. Sing keloro Marta niku dinyatakake gagal ginjal. Terus sing ketiga niku Sukri ora sida metuki anake. Gara-garane niku
mobile didol kangge nambakne Marto. Marto. Jadi nelongso tok sama nemokne. Nggih, nelongso. Berarti sedih ya lakone Sukri. Iya kanggo kelompok sekawan? Nggih, sampun. Sampun? Sampun. Cekap? Matur nuwun saged dumateng para rawuh mugi manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gimana sampean nyinaoni ngenani? Ngenani? Cerka. Lah, saiki Bu Nunung pengen ngerti sepiro pemahamane sampean ngenani cerka kuwi mang. Jadi sampean iso ndudut pas sinau dina ki meng kesimpulane apa to? Adewe sinau ngenani apa to? Monggo critakno apa Kang kok sinaoni dina iki lan jlentrehno apa wae ilmu utawa pengalaman anyar sing kok sinaoni dina iki. Monggo sapa sing pengen jelasake? Kula. Oke, Rizky, monggo le. Dinten iki kita kelas saking kelas 5 mempelajari bab cerka. Cerka. Ini ku enten pengertiane cerka, titiane cerka, unsur pembangun lan jenis-jenis cerka. Lan sing terakhir struktur kale niki wau praktek analisis unsur intrinsik ing cerka. Langsung praktek. Iku kesimpulan kanggo dina ki mang. Dadi awak dhewe ki mang nyinaoni apa? Biji pangerten cerka, terus titiane cerka, struktur, unsur pembangune karo strukture. Kuwi sing awak dhewe sinaoni dina ki mang. Nah, refleksi pembelajaran cah. Sama iso nyeken barcode iki utawa sampean iso sing link Bu Nunung share ning koncone sing terakhir. Sampean buka, sampean isi sejujur-jujurnya ya. Gak oleh beli, gak oleh beli to. Sing sama rasane kanggo pasinaon dina ki mengopo? Kanggo refleksine Bu Nunung kudune piye iki saka andharane sampean. Oke, refleksi sing sampeyan andharane Bu Nunung bakal Bu Nunung evaluasi kanggo pelajaran selanjutnya. Terus kanggo minggu ngarep cah. Gimana kan awak dhewe nganalisis cerka ya? Sampeyan cukup maca sama analisis. Lah, ning kene napa niku Bu? Pasinaon sabanjure ning kene enek rong cerka karangane Desi Tricahyati judule Esme Mase. Sing keloro judule Raksa dening Dwika Widya Vita Gustina. Nek sampean kelingan jeneng iki jenenge kakak kelasnya sampean. Sing ndek wingi lagi tas lulus. Nah, jadi ning kene dhek kasil garapane utawa cerkake dipacak ning majalah penyebar semangat. Nah, sabanjure, patemon sabanjure sampean jelase nek wis kenal karo cerkak berarti sampean gawe cerkak, terus hasilnya cerkak kuwi mang Bu Nunung pengen sampean kirim ning majalah penyebar semangat sampai sampean jenenge kapacak ning majalah penyebar semangat kuwi mang. Oke, matur nuwun kanggo dina ki mang. Sadurunge Bu Nunung tutup ben ilmu sing awak dhewe lakoni ki mang apa sing awak dhewe rencanane ki mang apa sing awak dhewe sinaoni bisa tresep ning sampean uga dadi ilmu kanggo Bu Nunung. Monggo ditutup kanthi cara doa. Mang. Oke cah, matur nuwun kanggo dina ki mang. Cek semangat. Kasih, jajal tak cek suarane sampean. Semangat pagi. Pagi, luar biasa. Matur nuwun kanggo dina ki mang. Sebelum tutup, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.